Ho ho yo os yo ha o ya ho yos alok ngolat nuci wate sang leret nona ngambek sapa cae kandas luwes ing sak solahe nyoto lamun nyana semagi wiwir sampur saja gurodo tumapa ing padha lut irama pancen dasar wasis angati busana mimbuhi luhuring budaya sampur saja brodo tumapa ing padha wirama pancen dasar wasis angati busana ami buhi luhuring budaya ya oh ai oh la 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 yos sarang jagung pepeteka pacot tresno tak rewangi korban jiwa raha laku ato tanah sulo watone sasandingan penggawe sam rasaku senadyan munggah
oh eh oh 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 iya o o yo so so yo la yo awas woi ya o oh so la woi ya yo ya oh slow ya ya just la yo ha os ha yeah ha yeah ha just yo kudu Satria Mataram Yos suara suling kumandang sarane dolat-dolit kapena unine mo nyohake bak ranglan kencroknya tripong suling sikrak kedangane suara suling komandang suarane tulat-tulit kepenak udine udine mong renyohake bak ranglan kancrong ke tripong suling sikrak kedangane
Suara seruling kumandang suarane tulat tulit kepenak udine udine-mo drejohake renglat kecroke tripung suling sigrak kedakade lo yeah nos Yuk. Bingkar bingkorek ukara akarono karenan marti siwi sinawong ras mine kita Sinokon Sinokarta Bre katarta pakar Tidegil poluhur Sabtu berapik tanah Jowo Aku mau akabik ati Cina cering Weta tomo Merehtan kembang hit yours, hit yours. Kersat ning priyangga Nora nganggo peparan lamun aklik Lomo ingaraning
kaleman nanging janma ingkang wis waspading semu sinamune samudana sasadon ning atu batis yos ya yos oi ya ya la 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 yo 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 hey ya yos yuk Roku mewah keketeri suarane tetep kumoro mormangri enturonggo kedeperi monya samurat mangungkung pracehno umakate krang tapi rotias prajurit angkat sang prawara kosmo magoro-groko miwang geketeri suarane tetek kumoro
rotyas ing prajurit ya ya Sorake tumuro katon ambata rubuh kene parito mangungkung samyak sasauran sama saurahan saka prajurit jroning kalaken lopis kontol baris lopis kontol baris lopis lopis kontol baris suarane kumuro sora apa tarupun gede keri bos manguku samyak sesoneran saya ora urahan sapa prajurit jroning kalakan kolopis lopis kontol baris baris kontol baris kolopis lopis kontol baris baris kolopis kontol baris sos oh iya ha oi la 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 ya ya ha hoi ya oh ya lasok subang gelung seru imbal imbalan lasok subang gelung paneker mangkung kumandang ngebekisa jroning pagesan tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok dung tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok dung lasong jumangklong suimbal imbalan lasong jumangklong manatar mangungkung kumandang ngepaisa jroning pradesan tok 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 tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok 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 tek tok tek tok Hei, ya ya ya, ya ya ya, ya ya ya, La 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 la. lompret lompret kepul kumpul kejang riyan ketipung ibal kunang loro salendro selompret elok sarat emang dongklang beraing pacat mangap megap megap ucap ganong alias tikel Wah
Slompret, slompret, kempol ungkop, kadang iyal ketipok imbat, bonang loro salendro, slompret telok, jaran kepak nyongklak beraing macan mangap megap megap jaga nong alias igel Bosot cokak bungan reok Pranyoto gaweku piro Slompret, oh entek toh, entek, entek. Jih, kula nyuwun keplokipun. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Sugeng. Jih, wonten sasmita saderengipun kanca-kanca pun lajengaken barang siapa yang kehilangan kunci motor nanti bisa tindak wonten pundi Pak tadi? Parkir sebelah timur, di sana sudah tertera panitia penjaga yang kehilangan kunci sepeda motor sakmenika saged menghubungi atau bisa langsung menuju ke parkir sebelah timur sumangga entah itu motore nopo. Nggih, nika sowan wonten laladan terbah patruk Gunung Kidul. Mas terbah hudung ini Mas. Karang, oh Karang Saptosari. Ngendi Mas? Bagi ngapa Patruk, iya. Mereka pun Wonosobo. dika konco-konco dari babak klasik, ya ampun Mas. Mbok nek ana klasik iki ngendika ngono gek sisan lek ora mangkat ngono lho. Iki lho hehehe wae. Genake niki piye to? Makarya sesarengan ugi. Dance Pro Audio, Om Danang matur sembah nuwun. Sowan wonten laladan pathuk caos panglipur ya nyuwun ngapunten menika anggenipun sowan radi randat nggih Pak Bu amargi kawontenan wau Mbak Nurli wonten job gejok lesung nggih wonten Semanu nggih sampeyan sak kamat-kamat dipun aturaken kanca-kanca wah nganggo ijo nganti kaya uler keket sing mburi ijo sing ngarep uler lipan. Nggih caos panglipur sumangga kanca-kanca lelagonipun cekat kancane ceket tunggale gelis temu cepet. nggih menika Sineng Kuyung Widyawati mijil saking tlatah Semanu Gunung Kidul wonten Mbak Nurli matur sembah nuwun lan derek pitepangan kula Jarot Bisma mijil saking tlatah Juwiring ganti warna Klaten. Kowe ndek kan ndek tangga kowe. Cedak apa ora Mas nek Klaten rokene cedak. Oh deket. Nek desa Juwiring tenan. Ada. Kok ya weru-weru tekan Klaten to iki? Dolanmu ki gur tekan Gayam Harjo dadine ora luas. Ayo nyanyi tok. Mas. YouTuber kita juga hadir matur sembah nuwun ini dari Ya Hunter. Hunter iki Dunia Jatilan. Dunia Jatilan terus. Oh sama. Oh iya matur sembah nuwun. Bojone Rob. Oh iya. Ya Mas lagu selang isin. Goyang mbah goyang yo. Kudu Satrio Mataro. Asoy. Jarot Bisma. Matur sembah nuwun Mbak Turlah. Turli. Sripit lemne yane braga sipir gandes
Pedet akhlak lampi Sedap singset Basa sangat ibu Sono dasar kepara nyata Dasar ayu taksih hanya tanpa jiwa jak saketi aduh mesem sebet matu Noras roto tak ketimah lah tumuyo sikat ya Kuda Satrio Mataram Asoy Dance Professional Audio Sound System Matur sembah nuwun Mbak Nurla Iya Mas Jarot Jarot ngaturaken sugeng dalu dumateng warga wonten ing Laladan Karang Patruk Gunung Kidul Dek mau bengi pancine jam siji kedadak lagi trungu uwo noto kori Yo garapane klasik. Dadine alus. Manten anyar. Nyemek. Ngene iki. Sapa sing alaling manten anyar? Apa Mas? Pelan-pelan ya Mas Franky ngedrame ya. Mas kok kene kaya Franky mirip-mirip ya. Jos lho Mbak pengrawite suwe dangu mboten pinangge kuda Satrio Mataram. Betul. Biyen tau nimbali kula aku pas siji SMK bolos. Lepokne tau SMK. Ya biyen ki ceritane tau ning gebar leren aku ra rampung. Ayo dibacotke Li. Sepira bin? Mene. Ya yo. Aduh himpiku suwe aku
dalam Sampun saya terlanggam mimpi dua mitli impenku saos pakurmatan dumateng sedaya warga wonten Lala dan Karang Pathuk Gebang. Gunung Kidul Karang Gebang Karang Gebang Wonten iki sasmita tepung. saking wingking Mas Belum, Jarot. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Anehnya permainan ini. Lupa diri. Dia makan rumput, juga makan kaca. Aduhai, ngeri sekali. Kuda lumping kesurupan Itu kuda lumping loncat-loncatan Awas jangan dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. itu kuda lumping kesurupan itu kuda lumping loncat-loncatan Anehnya permainan ini, orangnya bisa lupa diri. Dia makan rumput, juga makan kaca. Aduhai, ngeri sekali. itu kuda lumping kesurupan itu kuda lumping loncat-loncatan Kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping loncat-loncatan. Kondur nggih Mbah, atos-atos.
mesti tinggal di wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kula sadermo nglampahi Satrio Mataram, yo. Kudu Satrio Mataram Indonesia. Janji tresnoti sekseni lintang-lintang ing tengah ing bengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih hati iki pepujan hati no ngerti wong ayu kang tak ati-ati. Ayo Nganti sayang. jajan mas Jajan apa lu? mambu cumi bakar aku. Aduh segere. Ayo sikat yo Dini Prasasti. wong bagus aja sirana longso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambari atiku jiwa Kang Mas tantramno atimu aku setya ngenteni sliramu kuwi saketamu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci Mangkiyo rahayu. yo so oh tak lagi
yo yo yo.